wong nak wis kawin to rondo, terutama mertua. Mertua maksudnya. Iku kan roh duit, ya roh urip. Jenenge rondo wis roh urip wong tau kawin. Enak perawan iku ora roh urip. Tapi nabi iku ora iso ilmiah, nah, nabi ilmiah iku ora koyo narasumber. Koyo pakar ngono ae kelase koyo iso ae koyo ilmu tukang ngono. Nabi itu tidak di atas itu. Makanya Nabi ngendikan ketika Jabir cerita, ya Rasulullah saya sudah nikah. Jabir bin Abdillah. Dikran amsaiban ya Jabir. Untuk Rabi rondo tak perawan. Jadi Jabir rondo, rondo ya Rasulullah. Sing di Rabi Jabir rondo. Mau ketemu di pasar terus Rabi. Terus kayak kangkang kalau serah payu Rabi, tepuk rondo Rabi. Pamitnya Nabi terlambat. Makanya Nabi ngendikan awli balo bisa atin kanomu. Kalau aja terus Nabi ngendikan gini, tidak iru mau nonton. Hala bikronnya aja betul lah ibu ka betul lah ibu. Tapi gue perawan nih. Gue iso dulu non kono ya iso. Gue perawan, cak tuku bakso gue seneng. Tapi nak rondo jalur ya Umar. Jadi Nabi pertama yang manggung di. Jadi perawan wayu lah, terpelajar lah itu. Cak tuku bakso gue seneng. Lucak delok laut itu seneng, lucu delok laut itu seneng. Jenenge perawan. Tukok ana cilok itu seneng. Kira bi rodo, lucak delok laut. Dek panoramane indah. Indah apa? Tapi nabi ku ora ulama. Dadi nabi ora narasumber, nabi ora ngarang ngendikan elek. Wa amar rodo ngene-ngene ora, mung ngendikan dong perawan. Perawan iku ardo bil yasir fa inna ardo bil yasir mergo perawan duwe rido nak dikeki sithik tapi nabi ora ana rasa putus muridik bla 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 rodo iku lha ulama sing terus to lha dadi ku bedane mulane ada muni ulama waras tabiah cara aku yo ndak yo mau sebagian tapi rak toto wong to lisan niku wis waduh nabi terjaga tapi tetap ilmiah hebatnya nabi tetap ilmiah. Artinya Nabi memperingatkan trene rondo mek prata tetep dielingno umat, umate dielingno. Jong nak prawan iku ardo bil yasiru hadis sore. Alaika bil bikri fa innahu ando apa napa wa do bil yas. Kuwi rido nak dikai. Ya masalahe bojo nak bar 10 tahun pang terus gak prawan wis bar crito ardo bil yasir. Nah iku karep. Lah iku lama sing terus kok. Ya aku rapi pertama tak jatuh ke bakso wis sampe ngene iki. Lah saiki kok ora, lho saiki 10 tahun kok isih nganggo status background iku. Yo mesti wae saiki wis ora background berarti wis ora arto. Iya. Cek sik yo semo to blog goblok. Tapi Nabi ora perlu ngendikan ngono ora perlu. Yo ben ulama wae. Mergo Nabi ora pantas ngendikan elek.